lungguh ringak pinguk rada ngantuk mboten apa-apa. Mboten apa-apa. Coba bisa niki datang. Jenengan nek meresake ngelu nyuwo napa lara untu misale. Niku jenengan ngobake teng dokter. Niku diparingi obat. Niku jenengan napa? Panglet kudu ngerti iki obat dienggo apa wonten apa mboten? Bismillah ala Muhammad ngantos dua. Niku aja pak per orang perlu repot-repot golek arti. Ini penting jenengan lugu midangnya. Kengamini. Niku insya Allah kebudak beri ini terus dilebokke teng jero ati. Hajat di awal itu dibukur paling ijabah sah dengan sah dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Amin. Maupun tiga. Sing susah dinaik bunga. Sing mumet dihilangi sirai. Jojo, ampun ibu, ampun ya. Dilang ini mesti, dilang. Saat ini niku opo-opo niku digali rumit, pergi opo. Iwang saat ini niku seneng niku orang ngoreksi awak edwi tapi ngoreksi wong liya. Orang mikir ke awak edwi tapi mikir ke wong liya. Nek corong gengku lo mriko Wonosari. Ibu ngerti. Arep mangkat pengajian itu niki, arep mangkat pengajian. Niku yo isih sempet nganu ngrasani tonggo niku isih sempet. Terus laku karo mangkat pengajian iku lho. Kae wis tuku material meneh. Wong wingi banget ngedunke pasir sakit kok saiki wis ngedunke meneh. Niku kok koncone sing dijamu niku ora kok ngereng-ngerengi wong ngarep mangkat pengajian mbok yo wis aja ngrasani anjir iki arep pengajian. Mboten ngoten, tapi koncone niku malah ngompor. Apalagi lanjut sudah kandang jubrah. Gue nak curang dia pun. Ia ni gue awal dia ni gue pusing memikirkan orang. Oke teko. Teko rapi. Teko rapi. Rotor pun yang tadi ya Allah. Mulanya ampun pusing memikirkan orang lain. Kita harus sibuk memperbaiki diri kita sendiri. Mulanya pas lenggah yang tadi di dunia bisa itu membuk. Monggo niki pamiyah bisa ngoten. Kula mboten paring nasihat mboten ngoten. Monggo sami-sami. Kula nggih sedang memperbaiki dinjang. Diniati napa? Diniati siji ngresiki ati. Nomor loro diniati gedhepe wonten ngasalipun Gusti Allah. Nomor telu diniati nyuwun syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula mawon mboten sakelek. Niku nek telu niku panjenengan saestu lebetaken wonten ing salebeting mana? Insya Allah sedoyo ingkang menapa mawon ingkang panjenengan sumut niku dine karo Gusti Allah bru gampang ae dene niku paitan apa to paitan apa poso Senin Kamis yo ora pati-pati mulane sing paling gampang tombo ati niku 5 perkara ne siji maca Quran sak maknane jenengan nggih tiap gadu maghrib nanti mau coba Quran sama kali lo gue mah kober mas mau Quran gue sih anjir lo orang tau dibuka dari apa wajib nanti bayarnya nih HP ini nih apa aplikasi nih Quran mu Al Quran mau ada diri nih wit Adzan Mekah mau ada diri nih Adzan Mekah nih yo nih sholat yo tetap belagang nih ku gur gaya kok apa itu lu gur kasih itu. Jadi ketok niku sok islami. Tapi meri laku ning awake dhewe niku sering bertolak belakang dengan ajaran Ibu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing cilik-cilik niku mawon lho nggo diopeni bareng-bareng. Sing cilik-cilik ketemu tanggane aruh-aruh derek lan napa sakniki kula tanglet Bapak Ibu sedaya. Napa ten mriki kesehatan. Misale kok enten lare sak umur kula niki. Terus lewat wonten ngajengi piantun sepuh-sepuh terus dungkluk derek langkung Pak D kali ngangkat kopi ngangkat pecis ngoten sing ngoten. Boten. Boten nenten. Lah, iya lah. Padha. Lah, niku lho buktine awake dhewe niku kok ngadungke kan ajaran Kanjeng Nabi adoh sing ajaran piantun-piantun riyin. Para sepuh iki. Wong biyen niku mboten kokean dalil tapi lakoni. Orang kokean dalil. Wong sak niki niku lho, tahlilan ditakoke dalilnya apa? Maca selawat maca maulid gayane tekon dalilnya apa?
Wong biyen iku mboten patiyo ngerti dalil tapi lakon. Contoh, teng mriki sinten rasul mboten? Rasul niku saikhlas-ikhlas wong sedekah niku nek pas rasul niku. Jenengan nek gadah damel, jenengan nek gadah damel kula tak tanglet. Jenengan nek gadah damel nek munjung niku duwe karep mboten? Duwe. Lah yo gentenan, Mas. Tapi nek rasul nek cara nggih kula sedulur sing rapati atur niku mawon dikirim padahal adoh yo gilok-gilok terono anu mbok dhewe ngono kae yo senajan to rada kepiye ngono terono mumpung rasul lho sak ikhlas-ikhlas wong sedekah iku nek pas rasul lha kok ngene iku mboten pati yo ngerti dalil tapi lakoni sak niki rasul dalilnya apa itu tidak diajarkan oleh rasul yo nabi ra ngajarke. Logika kita itu terputus. Kalau nanti yang diajari kali Simbah, diceritani kali Simbah. Nek cara Simbah kalau ngasih pelayan beribu. Jadi ten Banyu Soto sini, ten Banyu Soto itu yang ten wet gede, yang ten sumber. Nah, misal sumber niku nek cara wong dia, niku kan sukani sajen, yang ten gedang, yang ten gudangan, yang ten kopi beribu, yang ten kopi, teh, rokok. Duitnya 2000 jadi ya ini saking medite yang 2000 ini jadi ya entok, gue sekarang 2000 ini gue entok tapi saking medite 2000 ini gue nopo, ini gue mboten kok dinggo danyang yang tunggu kuwit mboten nopo, wong bian itu nek kesah-kesah dereng enteng mobil, dereng enteng motor kadosan ini dereng kata rest area Indomaret Alfamart kadosan ini dereng kata. Jadi nopo nek leren nek ngisor wet gede ten mriku enten sumbere dinggo sesuci dinggo wudu dinggo salat dinggo mandi air minum ten mriku biar resik-resik ten mriku. Dan iku sajen niku ten bangsa gudangan dan sebagainya niku dinggo nyuguh mbok menawa nek eneng wong leren nang kene iki didadi kersake sing do leren. Wonten niku dadi transfer of knowledge. Ini pulangnya lagunya aku jelas kita ini. Saya itu gigis terlalu lama, jadi saya susah untuk berbahasa Jawa. Yes. Jadi transfer pengetahuan. Jadi ngilmu nih sekopi antun sepuh tekan awak edwi. Ini kok kepedot. Jadi ngerti ini nak nengisor bedi jinai saja. Terus ngilmu nih sekopi antun sepuh tekan awak edwi. Ini kok kepedot. Jadi ngerti ini nak nengisor bedi jinai saja. Terus orang ini tuh dipangan. Danya. Padahal di mana uang danya ni dia kasih sampai sudah yang ini pulak. Ini pun. Jadi di dahar ni pusing leran itu di dahar. Terus ngopo nangis sorbet gede rakno di pancing, ngopo tak kesurupan dan sebagainya. Boten niku. Ngopo ni kok bisa dijelaskan secara ilmiah? Ngisor sumber niku rakno di pancing sebab ngopo meriku akeh iwak cilik-cilik akeh sidat akeh ngoten. Niku ngerong. Lebu rong-rong cilik-cilik itu lelek dipancingi iwak sidat itu dipancingi entek ronge buntet sumbre mati ini itu mati. Jadi awal itu ini harus belajar dengan orang-orang dahulu bahwa pengetahuannya orang dulu itu lebih mumpuni wong bian itu wong lo cimbenani bapak lo nek bongso mumet ngeluh gregesi niku gur cukup nek pusing niku ditalaini kacung nyambil bawang sesek-sesek penting asli. Gila, flagges, peringatan flagges, wes macul mana? Biasa ni gini dulu, kudu neng dokter nyontek, sekap tahu, baca yang berikut. Jadi kita itu terlalu memikirkan hal-hal yang tidak penting sebenarnya. Pokok awak edw ini ku dijauhi ibadah kalau Gusti Allah ibadah. Dijauhi sing wajib dilakoni ditambali nganti sing sunah-sunah sing alit-alit niku ajarane Kanjeng Nabi kita lampahi mlebu masjid sikil tengen medal sing masjid sikil kiwa nyuwaca donga mlebu kamar mandi sikil kiwa maca donga metu kamar mandi sikil tengen maca donga sing alit-alit niku mbok dilampahi